keluarga Cekah Karti, Bapak Karjan sekalian ibu, pilih hari kalian jam siang menuju kepadang nampi namun disiranya kerabi memilih panggil kangkah tabu semua injing muki keparuh iman keporu kandang among rawu satai pun mengulang jenis waktu karono iman ki penjagaan pun keluarga kekatan pisan habis perlu sambun muan menik nganciki mayuahan kadang ini kau mampu nyantu menggah iman ki pawartos saking menyanyi pun buku ustadi kadang ini kau mau bermain sama-sama atau cecok apa biworo hanya rantu atau lepas dengan duit. Wedangku dengan paling kabisan. Saswito ikan tinampi di pangan dayo pilih keluarga tingkatan besan sutresno. Bobo sariban ibu sumiyapiskan karbu. Ingkang kinarubiyang tiningkat kang sentoro wiwah keluarga letyo muskepartyoku manding wonten ing madyan padyan awet kadhemenika mugi wonten nopanipun daya-daya lumebet wonten ing wisma pahargyan kinarubiyang Purwadang Sentono kasukur kiturmantan wilujeng rawuh saking warga Bugati handalitin kalamun cinondro lampah pindah irokat dio maisa kundu ingkang nyarbi katon sumilak padang trawangan iyayah kaos pakurmatan dateng guarang-guargeng kadang bisa keresno niki panjenenganipun Bobo Sariman Sekali Karwo lumantar pambyawara ngaturaken wilujeng rawuhipun wonten ing wisma utawi gedung dakwah Muhammadiyah dhuwur mriki sawargi margi sadaya mangke wilujeng pinarak lumebet wonten ing sasana pahargyan ingkang sampun kasepakaken dening keluarga Amang Bugati. Mari datang warga tingkatan desa ingkang saking lawan tambah boyo RT sekawan MS Tunggal tambah boyo Talang Sari suku Hajo ingkang sampun sampun kepakan menopang wonten Klaten kawis dangu gede ingkang Bugati wonten ing dhuwur panggalun RT RW 6 Taji Juwiring Klaten sawargi wargi menika para kecoran yang karo aku tenggah tilas sono ing dereng alam pambyawara